Sugeng Enjang, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi Family. Tua-tua makin berkarya. Ajeng kula goreng Mbah Yi. Mbah Yi beton napa? Hah? Nggih, Ma'am, duduk sing apik, Dok. Duduke sing apik sik. Mboten sego, intan kula damelke soon kecap Mbah Yi. Oh, soon kecap. Nggih. Soon kecap iki. Soon kula kecapi kula sukani tempe, Mbah. Walah itu kale lombok ijo. Walah, piro niki napa, Mbah? Oh, sego jagung. Iki aku masih siji. Meleh-meleh, Mbah. Wis aku sitok ae. Pinten Mbah iki? Jinah niku 6000. Lah sejinah, Mbah iki. Jinah ya. Walah, Mbah, ngoten kok namung 600 repes Mbah tunggale sak mene kae engke dereng godonge, dereng jenengan kesele. Lu cek enek sejinah 10 pemirsa. Iki dadi 9 ngono ya. Oh, alah. 1, 2, 3, 4. Mbah 9, Mbah 10, Mbah. Nggih, niki nggih. Ajeng kula goreng, Mbah. Wis dene saya. Oh, segera saya wujudkan ke bayi. Tidak, karo jangan bung. Apa nanti jangan bung? Walah, wong kene kok enjen monggo tak tambah mas ke jagung. Seret-seret ngeten walah enak era kapra. Ini kan 6000 nggih, Mbah. 6000 kan. 6 7 8 9 sedoso ngeten nggih, Mbah. Lho pemirsa 10000 dang entuk. Sak mene kae lho pemirsa. Lho. Nah, sehat selalu nggih, Mbah. Jenengan ya Allah, Mbah. Mbah bae wis ngene iki cek berjuang. Namanya Mbah Wai ini jalan mesuwi Mbah Wai ini senang Mbah Wai. Mbah Wai. Mbah Wai sah, Bu. Mbah Wai sah. Gone satu ya. Iki gak ngene mbae. Langsung kenet. Nggih, sayute mbae kuwi selendang ungu. Mbae wis wepuh ngene aja. Kebutuhnya Mbak Kang Alim nih kong ya. Dalam. Oh. Kang. Niki Mbak. Kang. Um pun almarhum alias jenengin nom. Pun Bu pinten Bu? Susuk saya Bu Mbak ya. Boten usah susuk pun, monggo pun. Boten usah. Tambah tape nggih. Walah mah tambah tape. Pun Mbah, Mbah, pun invoice tunggal mawon mungkin aku tidak sakit tinggi, total meleh. Kang laris. Laris nggih, Mbah. Ya Allah, Mbah. Tan. Bae lho sampun sepuh tan ijek berjuang dodol. Sehat tuh. Sehat selalu. Apa jualan bakso? Iya. Pokoke engko nek wis siap repa barang wis toh madep. Karo repa. Jenengan? Kelahiran 54. Saiki piro saiki? Berarti 54 sak niki 2024. Bu. 2024. Duka Mbah pokoke mbun wagi Mbah kula. Nggih, mboten iso ngitung Mbah nek ngeten niki ya. Ngeten iki kula mungkin nggih anu kok jajal ngarit anu. Ngene iki tak peseni pas dia jek ning Malang. Nggih. Apa kuwi jenenge ngono iki? Pesen apa kentang ireng? Banteng apa? Presto. Oh, banteng Presto. Jenengan ki damel Presto riyen, Mbah? Sampe saiki lah dipeseni ya iso. Atek mirip Mbah Yah nggih Bu, Mbah Yah. Iki Mbak Yune Mbah Yah. Mbah Yah sego jagung? Iya. Lho. Iki omahe kono aning omahe. Mriko. Mbak Tun. Mbak Sinten? Mbak Tone. Oh, nggih. Nggih. Lho, tar jalan ayo. Nek ala semangate mbae. Walah nduk klambine rusak. Mbae ya pedodol lah. Mbae jagang. Sego jagunge niku mengke jenengan dahar karo bung, jangan bung. Bung bae jualan tape. Sejinah 6000 berarti siji ya gur 600 repes tak goreng pemirsa nek iki sewunan sego jagunge sewunan katok suwek nduk eh kok suwek katok rusak nggih mbah katoke rusak nduk delok ah rene to nang bokong lho
Rusak tenanan. Lawang lungguh ning ngono bledok kok. Tak gek mau sarapan sih. Ibu duwe grup gudi dan. Apa? Duwe ndok gudi. Iya. Iki. Untuk inerne. Untuk internet gawek nondok gudi dan guys masak no internet sokun kecap. Godong salam dok tan. Godong salam. Oke, pokoknya gini-gini melampah bayi. Sarapan yang praktis, cepet, terus dinyai. Ya. Ulang mungkin tak rendawan tak golek kerdus bayi. Ini mama susi. Sesok tunggu syukurane internet ben pinter gak rewel ben gak nganu kuben ae. Iya ta. Gula mek bareng. Mas Selina gak usah nganggo apa jenenge? Gula ya pemirsa, sampai tak kecap, kecap sampai selek gitu. Oh, kali. Oh, niku bekas bu, ibu-ibu ngaji, ngoten niku angger pertemuan, ngoten niku ditarik kas sak ikhlase, mengke terus duwe. Niku mengke nggih tumbas niku. Nggih, nek mati tiyang arep genter, kadang ngeten wong nyemprot teng sawahi. Enak, Intan ya seneng nek menyok di. Napa ngoten niku? Di menyok dikukus, ngoten niku seneng. Kecap pemirsa, iki kecape wis manis. Dalem bayi. Napa bayi? Oh, nggih ember ngoten niku, nggih. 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 Kulo ember sing oh, nggih ngoten niku mawon. Sapan jane cepu? Soale. Wes sinten ben sarapan. Sarapane pakai suun. Tak gawe nyemek-nyemek enek duduwe enek wae pemirsa. Oke. Oh, nyendok ngene lah ya. Tarung dok. Ora usah goreng tempe wong iki wis enek tempene. Yo. Kandhake gedhi ya, kandhane yo wis di lewane gedine. Sak ton kaya bayi. Duh. Gak boleh ngono. Ndoke gedhi sak ton kok bayi jere. Ora boleh. Kuwi membuli. Ciptaane Allah gak boleh ngono. Tapi teh gedhi iki napa? Yo. Yo wis gak popo, yo wis ben gedhi. Walah nduk-nduk iki piye? Engko sore tanggung maneh iki pemirsa, aja ngenyek. Ora, sapa sing ngenyek pemirsa baik hati semua, gak enek sing ngenyek. Nah iki. Dicoba sik engko nek kurang lagi nek. Secukupnya.
Ndoke gede sak ton kok bayi jare. Nih tempe iki, tempe, tempe. Aja ngono. Ndoke sak ton kaya ibu ngono kok. Sak ton. Heeh, kaya ibu, gak boleh mbuli bayi. Mbuli ibu gak apa-apa. Sak iki kok sampe neh. Sak iki neh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Aku saiki aku mampu diet pemirsa. Masih sedikit pemirsa sing akeh soone karo telur, telurnya gue di jeritan sak sak pira udah mang sak pancen bayi ya bayi enek enek bayi rohi pas baca doa dalam hati mau wes ya pas nama dari lagi pun mana mami bu e ibu mau besok wes ngombe teh pahit tuh besok rasanya piye dok enak yo enak banget. Gue sore ibu pengen masak apa nah? Nggak itu wes ntek mas. Mbah lu aku kok pengen gawe iku lho apa jenenge pelas menyok. Tak parute tak gawe pelas enak ya. Lah ibu kok kok ning Tegal kok. Oh gak ijek iki lho, maneman lho. Maneman lho iki jek iki. Kok tak parute nduk? Ditumbasno apa jenenge daun bawang. Tak tukone daun bawang. Monggo pemirsa sarapan nggih pemirsa, semoga jenengan hari ini senantiasa diberikan kesehatan. Dipamah, Nduk, diberikan rezeki yang berkah. Sithik-sithik nek nyekrop sithik-sithik aja gede-gede. Dikurangi. Ini toh. Iya sithik-sithik ngono. Diberikan kesehatan. Semoga sing sakit jeneng diparingi seger kuarasan, kesembuhan. Terus yang saat ini lagi ngenteni panggilan kerjaan, muga-muga yang ada kabar baik dan untuk panggilan kerjaan. Dan untuk pejuang garis 2 nggih pemirsa nggih, mugi-mugi Allah menyegerakan memberikan momongan yang salih-salih. Sithik, guys. Sithik, guys. Ini ya. Di mamah, guys. Ini ya. Oke. Okay. Hatine wis ayem pemirsa bar nyuci. Terus saiki duwe iki nah. Ijek saithik. Nangka to? Aja mbek mlaku tondok nek makem ki mendhek sik to. Sebelum kita belanja untuk persiapan syukurane Intan ning gone Mama Susi, ning gone Mama Lem sik soalé kadung di WA. Mbak Yun, aku wis ning omah. Mang mak malam kok pasar. Lah yo cek diterusno mendhek sik. Mendhek sik dicekeli. Nangkone dicekeli dimakemko nek wis tengok-tengok. Kandhane kok iso. Dicekeli sik, aja dimakem. Enggak ya. Menuju ke tempat malam. Hai. Iya, Mbah Wahi panen. Nggih, Mbah. Anu, Ma, ajeng niki le nyilekno klambi. Assalamualaikum, Ma. Oh, Mak malam wis di dalem kok. Waalaikumsalam. Mak, sopo iki, Ma? Halo. Lisa, Tan. Ibu eneng di kok mbok ane po mbok mbok ane Intan duduk dek duduk Cahayu nggih nggih mak bener bener niku nyerimpet mak nah aja diluk ta aja diluk anu kenceng Intan kenceng nah nggih. Ben, ben dicopot. Ben, Mak, ben no, Mak. Setan, setan. Sek antik rene. Ben oga, oga, Intan ben oga nyerimpet-nyerimpet. Digaris. Lho, apik, Tan. Bukan orang itu. Nggih, Mak, bener, Mak. Iki mbayu ngapa? Coplok, coplok. Sudah coplok, dene sumungan, Mak. Coplok. Iku tak tengi kok kene ngene. Walah nyerimpet anu yang klak, nggih, Mak. Bener-bener. Ngenakane lurus langsung. Nah, wis.
Oke, Tan. Dipotong saja. Mboten iki larekane dereng dibuka. Larekane ngarep lali. Oh, kepet sithik. Ya, nggih, Mak. Rai Tan nggih ngoten niku nek anu Mak Gaya. Nggih. Niku teng TikTok, Mak niki. Niki pira mbek yen? Pinten nggih, Mak nggih? Elingku swidak loro, Mak. Nggih, gemedi, Mak. Tak mire swidak loro nek. Nggih. Oh, Mak gemedi. Halo. Niku teng pasar. Iya. Oh, Bu Tandon. Heeh. Jambune Mak Maya. Walah, jambune jose, Tan. Yuk, mantep. Jambune dikerubungi ben ora dipangan lalat. Wah. Tan pesenane Bayi, Tan. Ki. Walah, Bayi pengen bodinan. Pesenane Intan pemirsa tahu, tetep tahu. Oh, alah. Tuku saus sing iki. Saus pedes sih, Nduk. Aku doyan pedes. Oh, dahsyat. Dahsyat. Aku pengen. Ya wis dah ngambil, rasa ngringi-ngringi yo. Kalih mikane, Mbak. Mikane sing isine 4. Ya mboten iki kakean, Mbak. Sampeyan ten nggih. Nggih, iki lho. Jenengan pleke mriki. Mak, kalih kan. Loh. Iki. Iki, Mbak. Isi 4. Oh, nggih niki, Mbak. Tek. Oh, nggih. Kalih selamat napa, Mbak? Nikmati. Selamat menikmati. Nikmati sing alit telas iki. Lho, lha terus piye, Mbak? Selamat menikmati habis, kan. Lah niku 40. 40. Bawa nah, nggih niki lho, Mbak. Lho. Oh, nggih. Gedean Mbak Dar. Gedean iki. Gedean. Taro plastik dinggo wadah kerupuk. Yo ana buku barang kan. Ada buku tulis juga kan. Sendok garpu ada. Entah mau niku apa? Tos. Saus tepung. Mbak niki tepung napa Mbak Dar? Napa? Niki? Njet. Halus, Mbak. Halo? Walah gula halus tak kira njet. Salah. Salah, guys. Salah. Gula halus. Iki sing terigu iki kene. Gak itu tepung pancal, nanu pati kanji. Pati kanji kan? Tepung kanji ini bukan nenten. Niku ketinggalan Mbak. Niku loh, kresek kok kan? Oh tapioka. Maizena. Tepung maizena. Taruh kerupuk. Dah kerupuk. Boten Mbak, pun selesai Mbak Dar, sudah lulus Mbak Dar. Oh ya, alhamdulillah. Depan Mbak, insya Allah Mbak, wes apa kemarin wes ditabung Mbak, uang Intan dewe, buka bakso jari, hangar. Gula apa ya pemirsa ya? Kan lapor Mbak Dar kuwi pira? Kok kono? Dito. Menek kipas angin gambar. Mbak. Pas iki tepi gede kok. Meh sing inget-inget pengen apa neh? Iki taruh kene ben Dito. Lah kuwi aku mbok tinggal. Ora kawet dimen. Tak tumbasno, tak tumbasno kok trauma pemirsa iku. Engko nek mbok tinggal jere wes ndang dikekepi kono saose. Kowe mbok mangan tahu. Oh walah, tahu bacem. Tahu bacem ya ambek lombok endo nek ngono kuwi tahu goreng biasa. Ayo gak boleh lihat ke atas. Lihat ke atas, lihat ibu. Nah,
Wes, kok di posore di anu nduk, ditekuki nduk kerduse ya. Oke. Wes kerupuke kok ana. Tutup sik. Alhamdulillah bil alamin. Duduk, nang duduk. Demikian guys pemirsa konten Bayi Family hari ini. Tunggu di mana yang terbaik untuk kesenangan semua. Yang sakit semoga nanti paling kesembuhan. Untuk pejuang garis dua semoga segera diberikan momongan yang saleh-saleh. Guys pemirsa, Popong dari mana? Dari mana datangnya cinta? Dari mata Abdul Beras guys. Wah. Apa sudah selesai wayah aku mepe-mepe sudah didol. Kan habis ini terus kamu jadi pengalian nandur jagung. Setelah itu kamu kan ngesaki jagung lagi. Nantikan 3 bulan berikutnya ya nak. Game pun pemirsa kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.